Alah, arep omong apa we? Sing jeneng wong keturucut ki yo wajar ta ya. Wah, surjane anyar. Nyileh tae wiyaga iki lho. Ora kirane arep tempuk karo seragame wiyaga. Heeh, ya. Berarti Pak Jadi nyaut iki. Nggih, malam sayang anu malam Mbah Walo ya. Nggih. Malam, Mbak. Iki kacang-kacange do dilih. Waduh kesampar ki engko. Oh iya, ya dipenerke no. Ya Iya. iki Kalih Mbak Tatin to jebule. nggih kalih Mbak Tatin kalih. Khususan kalih men Jumeneng Mbak Tatin men Jumeneng. Kene nduk ngadeg kok nduk. Heeh. Lah bojo kula kan ngadeg mboten. Non, Bojo kula niku. wah keri-keri mawon. Niku arep apa? Sembrono niki mau medhon saking mriku meniku kula tuntun ora tak tuntun niba kok njo tak dikerek. Walah surung sisan wae mau ngerti ya. Kene nduk. Enggak Mbak Tatin Jumeneng. Iya. Waduh. Kaya kinem jare. Wis kayak omongan. Nggih sedang lalu Mas Yusuf. Nggih, wilujeng dalu Mbak Tatin. Ya wah ketemu meneh. Iya. Mau meneh arep piye? Hah? Kok gelut apa sumo apa? Cah cilik kok ngejak gelut wae lho. Weh apa dikira kene iki jirih kene. Arep ngono kae ra iso. Kowe iki karo Mbak Tatin kok anane ming padu. Weh ora tak gawe padu ora. Marem aku nek ngono kuwi. Wis lepadu. Wes. Urung lekas, urung lekas kok. Apa kok wis? Ya tutuk nang. Kula nuwun sik terus ngaturke apa ujube ndongake para warga. Kowe ndongake kowe. Aku to. Lah iya Ya sing sing tuwa sik. Lah sing Ora. cucuke ngajurit ki ora jenengan masalah tuan nom. Iki ra sing mirsani iki ana sik putri ana sik kakung. Nggih. Sing putri sampean ku sing kakung aku. nggih. Anek ndongake wong putri iki piye? Ah iki repote iki siji iki. Kok repot? Men ndongake wong putri kok repot ya. Mosok kok nyontoni. Ya dicontoni no aku kan ra reti. Contoh kaya ngene iki ya prengi. Jajal piye? Ya assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Matur sembah nuwun kula pun timbali mriki sarengan kalian kanca-kanca kalian para pengrawit kalian Ki Dalang Yusuf. Iji. Matur nuwun ingkang baken wonten dalu menika nderek ndedonga mugi-mugi wonten ing wilayah utawa wonten ing ngenep Terong mriki kalih sing sampe kala jumbuh ingkang kinayuh sembodo ingkang den sedya rayu kang kaestu basuki kang kesti kecandak menapa ingkang dipun uyak gagah ingkang dipun jinangkah. Amin. Nggih, amin. Pokoknya sing tani ya panene melimpah, sing Amin. mebel ya laris, pokoknya sing Amin. pegawai ya mundak pangkate, sing makarya ya lancar rezekine, sing seniman ya awan bengi ra tau leren wis. Weh aja awan bengi ra tau laren kok gur tipes. Kene iki ya Ya dong. nganggo leren. Ya nganggo leren. Kedang Nggih. nganggo leren. Menika pun rawuh kalian para pembesar-pembesar menika nayakaning praja saking anggota dewan, saking pusat, saking DIY, saking daerah. Matur sembah nuwun Pak Lurah, Pak Dukuh, Pak RT, Pak RW, Bu RT, Bu RW, tokoh masyarakat sedaya pecinta budaya Jawa. Menika nderek ndedonga pokoke monggo suka-suka parisuka ning kanthi waspada seneng-seneng aja ngliwati beton, bunga-bunga aja nganti lengah. Namung ngaten. Muga-muga ora diparingi jawah sik. Nggih. Monggo iki ya wis arep rendeng nek sing do tani ya do nyebar, do nantur-nantur aku ya wis siap. Gabah, deli, jagung, kacang, banggal telo, ming kurang siji. Apa? Lemah ku rung duwe aku. Lah ya piye? Masa arep nandur ra ono lemahe ya. Ya nek jagung wis tak goreng lah banggalku iki lah tak ceblokke ngendi repot aku. Kula kula arep Aku duwe. Oh ya ora. Kon aku duwe lemah ceblokno ngon aku. kula ya wis siap kowe. Hah? Aku ya wis siap arep rendeng ki siap-siap. Iya. Lah kowe duwe apa? Heh? Duwe apa? Sak duweku mengko. Ya. Aku duwe pohong. Oh, Situ yo nyaut masalah banggal iki lho gumun aku. Aku duwe pohong Afrika. Ya. apa? Nggih. Pohong Afrika iki kaya ngopo? Mbokmu
Kek rene yo. Oh lho rake yo. Nah, aku arep ngaten kok esuk-esuk wae rasa saiki. Saiki wae. Saiki to, rene to. Aku ngrungokne wong arep nandur banggal ngono aku emosi kok. Lah ngopo? Nganti kok petani-petani yo. Lho, aku Kowe jenengan ngremehke kula. Sampean ki arep nandur apa-apa ke ora bakal arep tukul. Ora Mergane bakal piye? berhasil. terus Iya ta? Nandura bonggol. heeh. Arep sampean nganti katoke suwek, ya ta? Ora arep mungkin tukul. Ayo katoke Nandura cileh kaya. kacang nganti katokmu suwek. Ora mungkin arep metu. Gugu aku Apa? sampean kuwi nandura terong. Terus Sewektu-wektu katokmu suwek. Sesuk Teronge. teronge ra. Ngopo? Ora geseh lho, iki ora geseh. Teronge. nek terongku ki ora nunggu kathok suwek. Lah ngopo? Anggere raboke iki apik ngono tetep metu. Ora nunggu kathoke suwe. Kok kathoke dilih iku piye to? Tegese aku ki nandur ki ya anggere raboke apik, lemahe apik, wijine apik ora usah dadak kathoke suwek ki mesti metu teronge. Ngomong sapa? Kaya Mergo api-api. dileh. Sampean ki nek upamane dadi petani sing tenanan. Aku ki kurang piye? Tenan kok yo nan. Aku ki nandur ki nganti tak rewangi nandur palawija sing paling sopan. Ono palawija. Paling sopan. Palawija sing paling sopan. Jagung ki basane apa? Nggih jagung. Nah, nek kacang? Nggih kacang. Kacang. Nah, aku nandur deli Lah nek dilek Lah apa apa? sing sopan? dangsul liyane iso basa. Oh iya. Sing paling sopan Nek ku jagung deli. ora iso basa Ra iso, ya. Kacang ya ora iso. Nah, nek deli dangsul Dangsul. sing sopan ki gur kuwi kok Lah, ngayal. Dadi sing paling sopan iku. Seniman ki nandur palawija ki ya nganggo sing sopan. Ngombe barang iki nek iso ya nganggo ben-ben sing sopan. Nek teh niku apa ya kurang sopan ya nok ya. Apa? Mari Mas. Kok mari? Kok mari Mas? Mari Mas. Kurang sopan. Jenenge iki kuwi. Mas, kae Ora mengandung apa-apa. kae ra mari Mas. Apa? Mampir Mas. Oh, aku ora tau lewat ngandungmu kok diampirke barang. Niki sing mirsani kaya nang tribun. Trap-trapane kaya nang stadion. Iki rak sing 7.000, kono ki sing 14.000. Nek nyun ngapunten awake dhewe mau liwat kono kuwi rak isih kalen to. Oke banget banyune. Lah iya. Mangko ngadeg rak terus bedodok. Lah nek kuwi ora cilaka. Lah? Sirku ya arep nang kono sik ngebrok ki mak serot ngono ki banyu iku kono. Ning ya ora apa-apa. Tatin. J. Enten pamundutan apa tinggi tatin? Enten. Kok tinggi kula lha iki wong telu kok nyambut gawe kok monggo. Pen. Sing spesial ki jenenge. Sing ngatur ki aku. Ayo. Sing penting Mbah Waluyo ngati-ati wae. Mergane ning Mas Tulus. Lah ngopo? Lah ngopo wong aku nek karo tatin wong kaya anakku dhewe ora. Lah iya. Kaya anak dhewe ya di. Ana perawan gedene semenek dianggep anake ora ngawatiri. Nggih niki enten pamundutan. Apa kuwi? Saking Pak Kasidi Jakarta Timur nderek wungon saking Jakarta Timur. Mugi Ki Yusuf tansah pinaringan rahayu sehat amin. Ngersakaken pepeling katur dumateng para penggemar ya. Wonten melih kula cah Bambung. Waduh. Saking dikal nyuwun lagon kadung tresna lagon menika katur sedaya sutresna budaya lan Mbak Evi nyungun parwoya. Saweran transfer 100.000 iki mongke ya wih. Ora ana keterangane transfer ya jebule sing dhisik dhewe. Transfer 100.000 kuwi lho iso dijupuk gur 50 lho padahal kudu tinggal 50. Nggih. Lah iya to ya. Mus pro tanggung ya. Saking Pak Gianto nyuwun tombati. Iki mau riyen sing dhisik dhewe iki lembukan ki kesenengane para kaum muda. Apa kuwi? Kadung tresna niki wau Nggih. Ugi saking Taiwan kalau mau ugi kula. Saka ngendi? Taiwan. Sarumen to kowe iki. Lah apa? Saru pripun to? Kowe mau ngomong apa? Taiwan. Kok saru ya to?
Kok saru? Ya jan ya ana kutra. Nggih menika saking adik kula Siska ingkang Oh. nembe mresani. Oh. Menika nyuwun lelagon katur anak cucunya. Oh ning Taiwan. Menika dikirim kanggo Andika. Tari Raya Dinata sik nenten dalem. Oh iya. Sugeng mresani. Oh. Sehat selalu. Oh iya. Nggih. Lagune Kon aku Mas. apa? Lagune apa? Kan nek gambare Betari Lagune mangke sing digersake tembang kangen. Oh, nggih. Nggih. Mbak Tatin Titot Lestari Handayani. Iya. Kok ngerti jenengku? Hah? Kok ngerti jenengku? Lha kowe kira kondang kalau kok kaceluk kajono piye wong. Maksudnya biasanya ming Tatin Tito atau Anti Lestari Handayani dan sebagainya. Jenenge sampean niku pun malang melintang teng Google. Jenengane ya wis nang ngendi-ngendi ya. Kowe iki wis kondang kalau kok kaceluk kajono piye tung lor tung kidul wong blakter kiwer-kiwer rusuh. Ora tedas tapak palune pandi sisane gurindo lembutan kono jinumput punjule ngapapek merajane ngakerep. Iki omong apa ya? Kuwi apik men to lambene, Mas. Mecudatan pos sudang mabur tak. Anjile lambene. Wis kuwi. Sing tatin kuwi. Wis kawentar sak nuswantara ngono kae lho, Nduk. Apa to aku ora kruyuk-kruyuk tatin. Kok iso? Kok kruyuk. Nang padang-padang tatin. Padang-padang Nang rame-rame tatin. aku. Wingi wedhus ilang nggih goleki. Tak kira arep muni Tatin ah, wis arep Ora, tenteng ah. Ya Mbak Tatin dibilang. Nggih, saderenge ning niki Mas kontrole nggon mic kula rapati anu Apa? dileboki. Kontrol. Oh iya, monggo. Kok saru to? Monggo aja menawa Mangeten ke wan sunggi ngene, Mas. Kae kontrole Mas Gatot kae lho. Ah, monggo. Kagem bawa Mas. ngagem pake. Alah, arep omong apa we? Sing jeneng wong keturucut ki ya wajar ta ya. Kagem bawa Mas. Heeh, anu nggih, anu nggih, heeh. Loh, kok do lingguh to, Mbah? Mbok aja lingguh to. Oh iya tak kancane Iki nak. arep lungguh iki gur setengah aku guru. Kok setengah piye ta kuwi? Jengkeng ora Eh ora. ana sing gandul ya ora. Ngadeg Oh bae. yo men kok lemu aneh kowe iki. Anggur kateko bae. Gak wis to. Apa sing ganjil terong? Ora iki ana sing gandul ya, Nok. Oh, terong. Sing gandul ki kenek soalnya pol penumpange dadine gandul. Terong-terongan. Rina wangi. Wayang Jawi. Bar bawa apa piye? Ora. Senengane nek aku bawa ganggu lho. Lah men awe sapa-sapa bawa tak ganggu. Kok nek cinta piye? Ora masalah. Wani apa piye? Ora. Hah? Aku wani guru nek dikempit. Cah cilik aja cok ganggu nek dicathek. Padake kirek. Oh. Aku ya wedi nek ra biasa nak. Wah, tak kempit tenan engko. Ya ora apa-apa. Ya kene rene. Rene ya. Ayo engko nek rampungan to ya. Aja omong perkara kirik lho. Lah apa? Ngeling-eling Pak Demu biyen. Oh. Zaman aku ngidamke anakku sing cilik iki rak biyen rak ngidam pelem. Terus Oh ngono tak critakake. tenan. Sumergo kirek ki dhuwur derajate. Apa? Kok iso? Oh iya kalah karo wong. Kok iso? Wong ki nek mati ya badange apa utawa kuwandane ra iso diapak-apakne. Ki nek kirek mati dirica-rica enak. Oh. Ah, sing kulino. Kulino ya kowe. Ora kulino aku gur Wong duduhe. krungu cerita. Ukulino kuwi wae. Ora kulino gur duduhe tok. Aja cok duduhe iki malah sarine. Sing kulino sing celentem karo sing ngendange lho. Anggere nang pedalangan biyen wis ngerti. Ora. Iki meng guyon iki nek. Aku ngerti kok iki ya kakak kelasku dadi aku ngerti tingkat lakone piye iki. Rogot ambul. Dek tatin mbokne nyidam pelem kuwi jam 4 esuk tak rewangi golek pelem rada remo-remo kowe entuk 5 ning gandeng aku lali ora nggawa tas plastik. Ireng-ireng tak jupuk jebulane kleru kuping anu kuping kirek. Wah aku Kain. wah esuk-esuk malah dibledik kirek paleme ya ora dadi masalah. Iya. Ya dilajengke. Dadi hati Dadi-dadi monggo maune rembela lho. Wong bawane ngono. Kemaras kok. tanpa dahar
Iki lho swara ki ngono kuwi lho Pak Ne. Suaramu wis engak. Karo bojone kok ngono. Matur nuwun, Biyen Mbak. suarane ki ya apik. Matur nuwun Mbak Waloyo pun mewakili perasaan kula. Lah nek Tatin ki bawa ngono ki wedang pait ngono iso dadi legi. Lah Suhin ki bawa ngono jangan lagi umum ngono langsung sayop. Masa ta ya? Lawan to. Ngau. Sia-sia. Men kapok sisan. Ora tak kancan. Yung yun marang slirane. Selirane sapa? Aku wae. Alah pede men. Ngocek cah cilik kok wes. Kapan cah cilik tak? Ngapa? Maksudnya Ya le latihan PD ki kecilik ngono kuwi. Ayo cilik wis pinter dalang. Menika Pak Amir tesih mboten ta? Menika lenggah ulah tesih koyo Oh, tasih lega. Ketutupan salon. ngawur tenan. menika para anggota dewan tasih lenggah wonten mriku menika nembe nyatet sedaya pamundutan mangke Oh, menawa. biasanya Pak Amir itu tak korek-korek nya Mbak Tatin ngono. Iki kok urung-urung. Mau nantang Mbah Waluya kok yo an. Nek karo kowe ndak tak urek-urek nek aku ora. Piye? Piye? Ya Mbak Waluya tek wis rasa ngurek-urek nggih. Ora. Kapan kuwi? Tulisono dhewe ngono. Rencana. Kok menawa Ulah le ngombe cangkire ijo. ora entuk. Sangu dhewe to, Mas. Wis mari watuke. Pun, alhamdulillah. Alhamdulillah. Heeh, ning dadaku panas. Endi sing panas? Dadane tak templeki koyok soalnya. Tak dumokne mau piye? Ben mari. Aja ndak ora sida. Oh, pergane vega ra ono. Dadi panas. Silakan ada aku. Ya kok enek jenengan kae ora ngono. Ora piye? Rasane iki ora kaya nek isih Apa? segel. Loh, aku jek segel lho padake. Wong karepe iki senggel kok sadel iki lho. Kowe iki kok ngerti segelan barang to? Weh, lah karang sok kulino buka botol Ono air mineral iki. oh tak kira kurang bokol serp. Ora takonono, sok ki cita-citane nek upamane kepengin ndek garwa ki sing piye ngono bentuke sing piye. Ora usah ditakoni wis duwe jenengan dhewe rasa. Oh ya wis. Tansah kumawanging. Apa? Hah? Ngomong apa wae? Kuwi ana penekanane iki lho seneng. Iya. Nduk endi ta? Hah? Mau ta? Heeh. Sesuk tak tekan. Apa nih? Penekanan. Oh iya. Tak warai. Rasah iso dhewe. Aku kuwi pabrik to story. Netra menika. Siap. Jero ati kadung tresna Pak Amir Putih-putih. telu telu ki sapa wae Telu kuwi Iki isine padha. telu kuwi dienggo Mbak Tatin, nggo Mbah Waloyo karo nggo aku. mau ketok ora nyedak rene wis ana amplop langsung gagele Awe biasa lho kowe. Ming arep dinewi kok dadak ngeterke mbok aku tak mara wae. Lah niki mau ya utusan kok. Eje matur sembah nuwun saking panjenenganipun Pak Amir. oh nggih Pak Amir sembah nuwun nggih Pak rezekine lancar Amin, sukses selalu. Selasa teles Pak Amir. Apa? Sing kuasa sing males. Kuasa garing. Nah. Sing kuasa sesuk mesti bakal peparing. Kuasane bedah. Sing Sambal. kuasa ki maha murah. Kuasane wis dilundrung oleh gendurian wis rampung. Piyambake iki le mendampingi iki wiwit tahun 2010 lho. Kok 2010 to. Sprene iki wis 18 tahun nek mboten. Udah Pak Amir ya kena. Perjuangane nggih janjus. piantune nggih grapiak semana guyang-guyu Weh, Suhin ki ya gak piak asu mana. Aku jangan. Ora aku asu. Heh. kok nganggo AA
gapyak semana kok Oh, iya. asu mana kembrono iki Digoreng wae. Rumah aku iki kok bintang tamune ya kirek ya. Iki lah iki ya lucu Iki nek gapyak iki piye kok lek gapyak semana Oh, lah kowe mau nek aku piye Gapyak masak apa gapyak iki mana iki wayangan kok. apa? Kebun binatang. ayo Ya. Tan liya hamung sliramu satemah lara yes. Kadung tresno Lamat wis katon tejane yen bon berangkat sarang ngadut wirnanya sinawan yen wis minggo patut nyoto jane nadyan bebasane kalingan sak lamar mimas Wis tak bocori ngono kuwi dadi nek kuwi aja pacakane sarwa asri jroban lamat wis katon tejane yen berangkat
Mono Mas Dala. Nggih sampun dipun aturaken. Iya. Sendoke mundur krupyuk. Kae alhamdulillah bersyukur lho Mbah Wali. Nggih. Entuk nggon jembar. Iya. Oh, Dine nggon dhewe. Terus Bisa dosa semangat. besar. Ya, agar ngene iki semangat. Ya. Enten meleh. Niki wau pepeling terus niki enten meleh. Sugeng dalu Mas Da, kula Mas Riyadi saking Jepara nyuwun lagu Sarung Jagung. Kula mirengaken kalih Kang Estri matur sembah nuwun. Iki transfer ora iki? Aduh. Kok waduh iki? Ngapa? Pak Iki ngarepku ora nedit lho iki. Ra ono ta? Ya engko burine nek ora ning ngarep. Niki sing dipinangani wau pepeling iki wau nih pamundutan saking endi to nggih? Dalimo. Saking Mbah Dalimo ya. Nggih, Mbah pepeling. Dalimo Karangpong ngersakaken pepeling terus niki kalih sing niki wangke saking Pak Kasidi Jakarta Timur ngersakaken pepeling ugi. Mbah Dalimo nggih ngersake pepeling. Dadekke siji. Dadek setunggal ya. Niki Mbah Dalimo le nyawer 500.000. Luar biasa ya. Lah iya lah. Wis kedek ben. Ake demen ya tekan saiki isih to. Oh, Mboten pun kula nggih anu. Tuku keramik. didhisikke monggo. Nggih, kalih direncangi Mbak Waranggono. Nggih. Monggo, sik pundi? Milih sing pundi iki Mbak Niken dua iki wae men ora benanu saru terus ora. Mbak Niken, ngate kene. Pila bro iki pisan-pisan ya sing ngagama lho. Iya. Syukur kowe diseneni rodalange kowe. Wani wong lenang. Medun. Aja nglangkai gedang kok ndak rukul. Gedang mateng kok niku. Gedangnya wis mateng ya, Mbah. Lah mulane kuwi ora yo aneh. Ora enek deboke kok lek yo. Kene. Wah, Kak Unine beda. Kok mbuh. Nggih, sugeng dalu Mbak Nika. Nggih Mbak Tatin. Kok ijek ket biyen kok yo cilik terus lho. Iki lek makmung sithik kok. diminyaki men. Jane iki wong telu iki mungguh wowoan ngono beda-beda lho, Bos. Apa sekarang? Kayak wis kayak candranen. Wis kok kene. Ora apa-apa, Ya, wis kok dicondro. ngono kae. Ya nek iki melon. Aku melon. Jut aku. Aku Kok dadak aku tepuk Iki ngapa lho? Lah ya merko to. Iki ya manggis. Aku pace mesti. Ora. Oh. Lah apa? Kok ora pace kowe iki. Lha apa? Anu buah, pakai lo bangke anu bang pakai. Iki ki momoan lho. Lah ya kene wae. Ora. Umpamane Rabok. rabono kaya Orea. Heeh, iki aku Kowe ya TS. ajut aku. Kowe ya letong. Letong. sia-sia men lho karo Nek bojone Mbak. umpamane kewan. Ya kayak iki paling ora cendrawasih. Heeh, Iki menjangan. ajut aku kira. Kuwi kok Ora kok aku kira jare bojomu. Kok ngerti aku kok olo-olo ki ngopo to? Arep ki jolke apa piye? Apa to alane? Nyarke apa piye? apa to alane wong ngalah ki? Wong Ngalah ki ngalah ora kok. apa-apa. Ya aja kok elek terus. Ora usah nangis suruh mimpi-mimpi kok. Kok jare wis jelek. Ora apa-apa kek kok Mbak Niken dipinangkani. Yo. Nggih. Ayo lho. Arep adu. Ayo. Ali, iki sampean kuwi kok ndak? Oh, dibawani. Lah iki men ora mung manuk wae. Rukun Islam. Nganggo kol-kolah jale. Ya. Aku belum bisa pakai penekanan. Kok tak tekene. Iki wong ya urung cukup umur kok ya bocah iki ya nak. Ora maksud iki penekanane kol-kolahku mlekek mak klekoke iki lho. Dadi iki sing diarani ora kok saru kuwi ora. Maksud iki ora badhe pisan kowe ora. Ayo. Kang kol-kolah. Dadi wis. Urung iso kol-kolah. Pon apik niku. Aku iki kaget e. Meng kari ngelus nganggo semen sesuk. Kepiye Pak nih? Ya kuwi ra. Kang limo pun. Kang 5 kuwi nggone Pak Jadi dienggo kuwi jare. Ini
Ikine iki gede. Beguru teng Pak Jadi riyen. Ya. Akang. Weh, ndak ora sida ngajari bawa ndak. Akang. Ketidakna mring para sama. Bapak lu ya nyawang. Gumun to, Pak? Pripun, Mbak? Ora apa-apa ya carane ngolah swara ki ya ngono kuwi kowe gitu diomongi ngeyeh lagi. Pripun? Mik aja dinggengke nang ngarep ngono wae ya. Dadi Lho kowe malah to. Ayo. Ayo. Aja pada ditinggalno Mbah Waloyo. Dalem. Jenengan ki kula nuwun sewu kula kerisan. Lah jenengan ki bintang tamune ya kudune nggo keris. Keris. Kuwi disengkelit kuwi. Aku wis nggawa. nanti Ning rak beda. Neng kono engko le nganggo nek wayahe. Awet sewu. Kerisen jenengan rak pamore kelengan. Iki kerise sampean niku ora kok ngene iki bentuke iki. du keris iki. Apa? Rangka. Rangka. Lah kerise. Le Keris endi? nganggo ora nang. Iki rak rangkane to. Lah iya lho sing ngene iki iso. Kerise endi? Lah kuwi lho. Sing jare nggo namu, jare nggawa. Nggawa nang kono kok. Pamore kelengan. Dadi ireng ngene. Ora besutan yang kelengan. Ayo weton ngendi to, Kang? Ayo. Ya. rukun Islam puniku sahadate kang angka siji Apa, Mbak? Wis rasa dipelu, jan wiyaga entuk adang-adangane. Ya sing delon Nyewa. saja ingin nih sing delon. nakal Ayo. nakal Mas Roni ingin sama Mbak ini kan ya. Kaget mau ngemate saja kaya piye ngono. Kepengin melu bawa sajake lho. Kok pengen nang tenggorokan iki piye maksudnya? maksud lo Kamu. Suara kira ana suara weteng, suara tenggorokan, suara irung. Suara dada. Sak-sake lah pokoke ngono kuwi. Kowe pilih sing ndi? kang angka loro salat dene kang telu Iki anu tanggal 1 Oktober mereka memperingati Hari Kesaktian Pancasila. nggih Di Pancasila Sakti. Ki Mbah Waloyo ki ngucapke iki. Ya, kita kan memperingati sambil wayangan ini kan. Heeh. Memperingati kesaktian Pancasila. Iya. Karena Pancasila itu memang harus sakti. Iya. Tidak boleh dirubah-rubah. Lah iya ora kena. Lah iya. Oke rapal jari. Pancasila apa lora Mbah? Ayo kowe apa lora? Ya apa no? Ayo 1, Ketuhanan yang Maha Esa. 2, Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3, Persatuan Indonesia. 4, Kerakyatan yang dipimpin oleh 5. Urung rampung papate kok. Papat urung rampung. Papat, ayo po. Keadilan sosial. 5. Keadilan sosial. Aku ya kok ngono kuwi plek. Terus ngono lho. Ngececeh wektu. Ya wis ora apa-apa. Padune ra. Idem ya Mbah, idem. Saru wong Pancasila kok hafal. Mosok. Ayo, kowe apa lora Pancasila?
Kowe apal ora? Weh, wong kabeh iki maca Pancasila suwi rak rampung malahan wis to Lah, iya. percaya. Dadi kabeh iki wis do apa. Wis diamalke urung. Wis. Ha. Ramadan. Ya. Ramadan nindakno poso papat zakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna. Yo Mas Rus. Wes wancine tansah dielengke wes wancine padha nindakake antawas kumandang wayahe sembahyang netepi wajib dawuhe pangeran
Sampun pun sendikane mbok Cange. Nggih. Menika sedaya pamundutan nika sampun kalih pun sedikane kula Nggih. nyelok sekedap nggih. Pripun? Atur punika sapresa wonten ngasanipun Bapak Ibu. Nggih. Menika Mas Oh, Yusuf nggih. Dai Mas Darang menika ngawontenaken menika sawetawis kaos. Nggih, nganti lali kok kula. Nggih, ada lengan pendek, ada lengan Nggih. panjang. Ing pangangkah menika badhe pun bahagiaken gratis. Wih. Namung gandeng kaose ming sithik, ku nek dineke gratis ndak tunggu rebutan malah do suwek. Lah niku didol mawon, nggih. Sing dawa 80. Monggo menika mapanipun wonten mriku Nggih. ingkang lengan pendek menika namung 70.000. Sing dawa 75.000, ingkang dawa panjang menika namung 80.000. 80.000. Oh, ngaten. Warnanya ada hitam, ada merah, merah. dan ada bajunya juga. Silahkan berhubungan dengan panitia atau petugas yang ada di sebelah sono. Monggo, pengerjakan. Sana kok sono, nek sono ki nek ada. Lagi ya rada tuh. Nah, atuh kan sono. Sono jare kayu. Nggih, monggo Ya. sambutan. Monggo. Wonten Nggih. tulisannya Mas Dah Yusuf. Monggo. Terima Jenengan kasih ngagem Mas kok. Yusuf. Nggih. Hah? Kula takon Mbah Walian jenengan pun ngagem tereng. Engko. Oh. Nah, saiki yo ngaku kok Ngaku buskap kok ya ora. Ingkang ngersakaken monggo miyosipun Nggih. mriku sret monggo. Barange namung sithik engko nek telat ndak malah ora umpan. Monggo. Niki ngoten Mbah, niki wau pripun? Derek. Tembang kangen badhe pun pinangkani Nggih. mboten. Mbak Tatin ingkang minangkani. Nggih. Nah, Mbak Tatin. Mbak Aku- Tatin meneh. Ayo Ya, aku apa-apa. kangen, aku kangen suarane sampean kok. Ngono lho, ja. Suwe ora petruk ya Bintang dadi ya. tamune kan telu. Ora iki aku sing gawa kur iki ana. Ngene ya. Kan sing Iki bintange. Heeh, Iki iki ming tamune. tamu, dadi Lah iya. bintange iki kowe. Iki ming tur tamu. tur sampean ki gedhe dhewe ngono lho. Hah? Maksudnya ongkose. Apa? Ongkose. Ongkose apa? Ongkos kok ngene, nek ongkos Ayo. kok ngene. Oh ja, ongkose. Ayo, ini maju Oh, kene. dalange pancen njaluk cah cilik ning Gedhe. kecil. Wah, kon dhisik mecicil mataku ya ngene iki. Piye? Panjenengan ki ya jenengan ya ngene iki ya kudu ngimbangi lho tegese iki ya ngene iki. Mosok ngono ngene kene malah merem ngene ora. Tapi hidungmu besar, hidungku enggak. Ayo wong ki irunge dhewe-dhewe kaya Wingi engko nek suluk kok ora lendas-blendus ngono ya. wae lah kena ya men dadi cirikus. Ciri khas. Kan oh ya cirikas. Kuwi nek hidunge ora ciri khas. Lah Apa? Sirikis. Iki iki sak isore irung. cirikus kae. Iya, enggak. Mbak Nggih, Tatin. langsung, Ya. Pak? Oh, Langsung. langsung mawon. Nggih. Iya, iya. Yo sendoke yo. Hey,
matur sembah. Pas rampung lagune rampung gamelane pokoke. Menika naminipun suwuk tugelan. Oh. Iya. Suwuk cupet. Suwe digecek ngono ya langsung. Ngono kuwi. Langsung mati. Heeh, nggih niki sedaya pun dipinangkani. Nggih. Enten beberapa pamundutan lagu-lagu apa utawa gending-gending klasik atau sarung jagung nika Wonten lebet gara-gara. klasik ya. Mengke nek gara-gara niki limbukane kula cekak semanten riyen kula pedhot semanten riyen lakone dawa ya. Ampun alhamdulillah. Sesuk liya dina nek jenengan pas apa kula mayang terus jenengan bintang tamune padu meneh. Oke, siap. Cita-citane kok omongan Padu ki oke. Heeh. Oh iki wong kuliahe ning anu kok ilmu apa kuwi? UPP. Apa Apa, UPP? Universitas Pinter Padu. Nggih matur sembah nuwun Mbak Tatin. Kula ngapunten nak apa gojeke kladuk mbok menawa ya. Sip. Ora. Nggih. Heeh, Mbah Waluya nggih kula nyuwun ngapunten nek gojeke kladuk mbok suhin semanten ugi nek kula wau pun ngarani pun madhaken jenengan oleh kirik wau. Wah. Malah baleni. Kula ki ngapunten ngoten lho. Nggih ngapunten iki rasa diomongke. Nggih nyuwun ngapunten nek kladuk. Nggih, Monggo. sami-sami nggih. Kalajengaken. Nggih. Ayo nduk terus lakon sik. Oh iya tak dirake. Heeh.